Sambel raku repo apa. Sing golek wong 7 iki. Lho. Iki mau sing golek Mbah Gondrong. Lan iki. Mbok ugal sambel. Kok iso ana sing rong rebut. Iki dulek tanto ora iki. Nang meletet ora to Jurut nek golek Jurut. Ya Allah. Ana tenagane to ora iki. Oh nyonon kan. Ini tak entenane. Kebune gede kene. Ono sing gudi ya. Pikir kok. Lucik. Apa iki? Iki jeruk ndi lho? Duh. Gawedi. Aku sembon tak piro emang. Iki sambule efek sampinge apa? Enggak aman nih. Aman. Gampang. Ki sing golek wong wakehmu, soalnya ora ngatasi emang donan. Efek sampinge Lembut lho. nek genge efek sampinge ora ono. Padha wae iki. Masjid saya. Enggak. Kar. Di tulisan iki diakei engko ora maneh. Diwalik. Ngono tok. Dikei hasindat diutuh-utuh. Yo iki kan percobaan lah. Ya nek ra maneh piye. Tapi sambel topo mesak ngono ki. Mangan wong tuh. Aduh, panas. Sing garap sapa ya ora. Tambah dhewe sing provokator. Dobeli lan. Oh, koyo cepet lho dobeli po winter iki. Gak panas. Cepet. Iya. Nduk. Oh, muhib wani langsung uyak. Iki marwiye ya? Marwi Langsung diketok, Bos. Gus. Padha kok isan. Ini cilik lho, indang. Ini kena. Panas. Enggak ketak. Panas. Lah saiki ora. Saiki berarti kok wis Ngetok. Ambilan orang satu beringas ya. Tenan po ya men. Yo iya kemangine, Mbah. Duh. Nek kene. Iya. Kemangine iki. Yo. Ngene lho. Betul. Kek dulu. Iki bos aja mek sambel akeh sik, delok kapasitas sik iki dino. Rada ora enek sing bersahabat wong. Gara-gara dhek iki kecewa. Ini balas dendam. Kapasitasnya delok sik ya iki. Ki asin tenan. Ndi? Yang geraneng Gurih iki ora nek sambel ora manten anak iki. tenan gurih pindhange. Delok to wong nek sambel ugal-ugalan lah. Iki lho urung ketekanmu lho ya. Urung ketekanmu lho ya. Muhi purung imbah sambel neng. Muhi wis manggokno kono lho. Lho Bos. Sopo iki ku? Nggonku. Tak nyat sik kok. Iya, saya siji kapara ning. Muhit. Badalan tok musuhe lanang. Iya.
Sama Melayu mulai piye dek? Lek sambel ada adik lah. Iya. Tenan aku ora musik. Iya sih. Kuwi rong muhib wis iki lho, entek naib. Salap sambel. Muhib naruh sambel. Oke, suwira mangan sambel ya. Nah, Terus kancang nah itu. Biasane nek diling ngombe sing kulon niku ora mayane. Iki paling tukaran. sok tukaran Dak kono lho Mat, sambel urun. Urun. Peduduke nopo nakeng. Boy, aku tak imboy wae sana. Opon tak Bogor kenapa? Kembali rokur dino. Tapi kok entek ya ambil. Kupruk. Ya.